Nanging wis kawentar wicaksana wasis waskita ing esti mumpuni ing reh kawruh agal lan lembat mangkono ingkang garwa nyidemang sagopigya daya anggenya anyaketi kane tanpa sangka yang batari Saraswati sayati mendayani makan budaya namun dulu nama leng-leng ora miyaning kang sasangka kumenyar mangrengga uruming puri mangkin tanpa siring halep nikang mas ler murup
tebing langit takkan sarwa manik senadyan akeh basa ingkang runtut tembung ingkang patut nanging mungguhe Demang Sagopa ora ana sing ngungkuli endahe ucap syukur konjo ana ngarsaning zat ingkang murweng zat. Apa to darunane kaya mangkono Nyai? Merga pakliwering kahanan mubah musi ing lelampahan kabeh iki kenikmatan saka pangeran sing menungso diwajibake kanggo nyukuri. Kejaba saka kuwi pangeran uga wis paring dawuh sok sapa manungsa sing tansah ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah kang dadi kenikmatane kosok baline sapa sing kufur ora gelem nyukuri kenikmataning purbaning Gusti sayekti bakal nampa pasiksan kang abot. Nyi Sagopi ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Sagopa sing pinter ya anggonmu nyukuri kenikmatane Gusti senadyan kowe kuwi dikodratake dadi bojone Demang nanging saka petunge Sagopa sing diarani wong tentrem sing diarani wong mulya ingkang sinebut wong sugih kuwi ukurane dudu Raja Brana ukurane wong sugih kuwi ukurane dudu derajat pangkat sawah amba lan Tegal Jembar nanging kenikmatan pangeran sing ora ana tandinge kuwi ya kuwi kalamun to awake dhewe urip pinaringan seger waras adoh saka penyakit. Wis to ngaku bandamu pirang-pirang. Ngaku kowe kuwi wong sugih mblegedu, omahmu gedhong magrong-magrong. Keretamu pirang-pirang. Ning yen to awakmu kuwi rina wengi tansah digrogoti karo sing jenenge penyakit, njur kapan lehmu bakal ngrasakake kenikmatan. Ngono ya Kiai Sagopa. Iya, manut petungku ya kaya ngono kuwi. Tah, saiki mara gage gagasen. Mara gage pikiran. Telitinen kanthi permati nganti tekan jroning ati. Awake dhewe urip ana ing widara kandhang. Iki wis diparingi kamardikan karo Kanjeng Gusti Sinuwun Ratu ing negara Mandura ya kuwi Sinuwun Prabu Basudewa. Daerah liya diwajibake asok pajek nanging kukuban ingkang mapan ana ing widara kandhang kene babar pisan diparingi kamardikan para bebrayan agunge para warga gong kang mapan ana ing wewengkon widara kandhang kene babar pisan
ora diwajibake ya kuwi asok wujude pajek. Mangkono Kyai, iya pancen bener. Mula iki wajib disyukuri. Aku wajib syukur, kowe ya wajib syukur. Mula gandeng awake dhewe aku lan kowe mapan ana ning Widara Kandang. Kowe dadi bojoku. Dasare awake dhewe wis duwe anak. Ya kuwi si Udawa, Kakrasana, Narayana, Bratajaya lan si Larasati sing ripalungguhan iki wis ngancik diwasa. Nyatane bocah-bocah anake dhewe, becik si Udawa, becik si Kakrasana, Narayana, Bratajaya, sak Larasatine pisan. Nyatane pinter ngendahake dawuhe wong tuwa. Tingkah laku lan muna-munine enak mungguing pandulu lan kepenak mungguhe pangrungu. Mula aku lan kowe wajib ngucapake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Wong tuwa rasane kaya munggah swarga tundha sanga. Kalamun anak-anake dadi putra putri sing saleh lan salehah kosok baline Nyai. Wong tuwa kuwi rasane kaya nyemplung neraka jahanam. Yen to duweni anak mrosal nilar saka paugraning kautaman. Nyai, Nyai sagopi. Permara reh mangus wa umya ngambreng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara mayahanto palugon laguning lekas lukita linuting kitung kadung kadarang momong memangun manah rahayu haywana tan agolong ong manjing ana pepungkuran kae sajake ana dayoh Nyai. Ya Kyai. Caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine
Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya rawuh paduka wonten ing Widara Kandang sagopa ngaturaken sembah pangabekti minangka tandha pangaji-aji mawantu-wantuwa kunjuk ngarsanipun Raden Arya Prabu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iya Ki Demang sagopa wis ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana Ki. Inggih gorawalan anggen kula mundi paring pangestu paduka kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula bingah raos sing manah kula prasasat kejugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu. Ing atasipun Widara Kandang ingkang namung mekaten kawontenanipun parandene kerawuhan priyayi agung saking Mandura nuwun inggih sinuwun Raden Arya Prabu. Kula ngaturaken panuwun mbok menawi wonten perkawis ingkang wigati bebasan anyidam rujak ing Cempaluk cumengklungen daya-daya kula pun sagopa kepengin weruh jatining gati. Ngene yo Ki. Keroyo-royo nganti aku tekan Widara Kandang kene-kene. Merga apa? Merga aku mituhu dawuh pangandikane Kaka Prabu ing Mandura, ya kuwi Kaka Prabu Basudewa. Arya Prabu kinen lak yenake kepriye kabare para putra-putra Mandura, becik Kakrasana, becik Narayana lan Si Bratajaya kang wis sakwatara wanci wiwit kuncung nganti gelung, wiwit bayi abang kang isih mbrangkang nganti sak mengko dadi satriya trapang ingkang kondang kang wiwit cilik digulawentah dening Ki Demang Sagopa lan Nyi Demang Sagopi mapan ana Widara Kandang kene. Inggih kula tak matur langkung rumiyin. Menawi anak kula Kakrasana menika leres-leres sanget gawe marem atine tiyang sepuh. Kakrasana kuwi nggih. Kakrasana niku pranyata anak sing pinter gawe mareme wong tuwa. Nadyan Kakrasana kula gulawentah wonten ing Widara Kandang mriki ning gandeng menika tedhak
turune Nalendra Agung mila hambeke satriya lan Kanalendran menika tetep nyarira wonten angganipun Kakrasana ning duwe watak elek. Kakrasana kuwi iki nggih. Kakrasana menika duwe watak cugetan. Manggan mara tangan angger enek wong sing ora jujur, wong sing ora prasaja, tan wurunga tiyang kala wau langsung dijotos kalih Kakrasana. Kakrasana kuwi nggih. Hambeke Kakrasana nganti kaya ngono, inggih kaluhuran mekaten. Lah yen si Narayana, lah nek Narayana niku lare sing boten nate saba griya. Angger kumpul karo Udawa niku kaya tumbu oleh tutup. Rina wengi Narayana iki mesti isine nggur ngluyur. Angger ana brahmana pinter mesti disuwitani, ana pendhita wegik mesti digurani. Niku watake Narayana ning Narayana niku nggih wonten eleke. Eleke Narayana mapan ana ngendi? Nyuwun sewu. Nadyan Narayana niku pinter meguru, sregep golek ngilmu, sregep golek kawruh. Ning Narayana niku radi nakal. Nakale Narayana nyuwun sewu. Nek kalih wong wedok niku ngwetek Narayana niku. Narayana kuwi nggih. Angger nek wong wedok sing rada ayu, rada mening niku pun matane pun jelalatan. Si Narayana nggih adike Kakrasana niku adike luwih nakal niku. Adike luwih nakal nggih tenan. Punapa wonten to wong wedok mara teng Widara Kandang mriki? Heeh. Wong wedok niku omahe guyangan. Heeh. Lah wong wedok omahe guyangan mara ning Widara Kandang kene kok njaluk jari kurang 30.000 apa ya umum. Narayana kuwi nggih ning nggih sregep meguru. Becike sregep meguru, becike sregep sinau ning nggih niku. Nek kalih wong wedok radi ngetek. Iya, ora dadi boyo pangapu. Lah nek si Ragil Bratajaya, nah nek si Bratajaya niku rinten dalu isine nggur ning omah, rina wengi isine wonten teng griya, mapan wonten ing pepengkeran. Leladi olah-olah dedaran sarta bebantu ibunipun ngidemang sagopi anggenipun cecawis dumateng kulawarga. Cekak cukupe Raden, cekak cukupe Raden Arya Prabu lare 3 kala wau putranipun Prabu Basudewa dados sedaya Raden. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen ing lir lena tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyah Utama ing toblas aku rumangsa bombong Arya Prabu rumangsa marem bareng keprungu ceritamu saya-saya bareng krungu kabare si Kakrasana. Mula ingkang mangkono wruhanira ki. Besok sak
surute Koko Prabu ing Mandura, sak surute Koko Prabu Basudewa ingkang bakal sinengkakake aluhur dadi pengayom ana ing negara Mandura ora ana liya ya kuwi kejaba si Kakrasana. Mula aku kepengin weruh ki. Arya Prabu kepengin weruh. Ibarat emas aku kepengin weruh klelere, ibarat endhog aku kepengin weruh dadare. Carane aku kepengin neter kaprawirane si Kakrasana, aku kudu kepiye iki? Agyat resang kabirang ngurin angkul ginempit kempit dosa ngretnaning bawana ing nuwun sewu punapa mboten lepat anggen kula mirengaken mbok menawi paduka badhe ndadar dhateng kasantosanipun anak kula Kakrasana. Ki Demang ibarat gunung bakal tak unggahi segara bakal ndak jajaki. Ya kanthi cara mangkono aku bisa ngukur marang kasantosaning lair batin si Kakrasana. Mergo calone si Kakrasana mau bakal didadekake ratu mapan ana ing negara Mandura. Yen mekaten sagopa namung badhe tutwuri. Patonipun nuwun sewu. Paduka saged gawe geger wonten ing Widara Kandang mriki. Saya ngerteni yen bapake diajar utawa dipulasara dening tiyang sanes pun to. Niki mengke Kakrasana cetha. Mboten usah jenengan tantang tartamtu kemawon Kakrasana niki mengke bakale ngamuk punggung Suratamtaha. Tak cobane Kyai. Etok tak ajar dina iki kita. Sumangga Raden Arya Prabu. Aja. Mati dening aku. Aduh, mati tenan aku. Mati tenan aku dina iki. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten Raden.
Raden Arya Prabu njaluk ngapura apa ayo ing kene pidana kang bakal ndok tampa kowe dadi Demang ora gelem manut kelawan aturaning negara ora gelem manut kelawan pranataning negara Mandura kabukten Widara Kandang ora gelem masuk pajek glondong pengarang-arang mapan ning negara Mandura ayo aja ta mung kowe maju sak cindil abang anak-anakmu kon maju rene weh adalah metu tenan bocah ya boh Pontobaya nangge dian kekale tanpa yuda aneng mati barka sutirane ayo maju tubuh sakti campo ing madya loka tanon kang Kawijayan kanuragan kasantikan copo mantra wis kaesti prawira jayeng ayo wis kau krasana wis cukup ger ayo maju kowe menungso murang tata nitik saka busanane kaya wong kraton nanging babar pisan nilar tata krama nilar yuda negara
wani jarah rayah Widara Kandang mala gantang ngaji ngajar kewan. Ayo sapa wae sing wani ngajar bapakku ki Demang Sagawa iki musuhe Kakrasana. Wes Kakrasana wes. Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Wis leren Kakrasana leren. Aja mbok bacut-bacutke, aja mbok terus-teruske. Anggonmu ngajar wani. Aja mbok pisah, aja mbok ndek bawa, anggepe apa? Wanine nitik saka klambine sandangane kaya wong kraton. Nanging babar pisan nilaring kreh tata krama. Dudu pawongan Widara Kandang nanging wani sewiyah-wiyah sakarepe dhewe. Ya ora dadi boyo mengapa. Ning sabar luwih dhisik. Wonge wis ngalih wis aja mbok tututi, aja mbok oyak-oyak. Nadyan bapakmu iki wis diajar nganti paribasane aji ngajar kewan. Ning kejaba saka kuwi rasaku bungah le. Rasaku marem. Aku marem nyawang tandang kridamu. Aku marem nyawang tandang kridamu anggonmu peperangan ning tak jaluk kasektene Kakrasana kang gegirisi iki kudu ndok lambari kanthi kawicaksanan supaya tindak tandukmu ora kesusu grusa-grusu temahane keseluruh dalan kang buntu ya Kakrasana. Karepe bapa kepiye? Iki mau sing ndok ajar sapa? Nitik saka klambine jarene penggede saka negara Mandura. Nitik saka klambine mau ana tulisane Arya Prabu. Enek tulisane. Ana apa? Ning dada sisih kiwa ana Arya Prabu. Maksudku ki Arya Prabu ki sapa ngono kowe ngerti ora? Arya Prabu kuwi kadang enome Ratu Mandura Prabu Basudewa. Iki mengko mesti nglandang carang saka pucuk, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Rawi-rawi bakal tak rantas, malang-malang bakal tak putung. Loh, ngosik to. Nek iki mengko Arya Prabu laporan sedulur tuane ya kuwi Prabu Basudewa Ratu Negara Mandura. Wekasan Prabu Basudewa perintah prajurit Mandura sing cacahe ewon kon ngepung Widara Kandang, kon ngeroyok kowe. Jal nasibmu piye iki mau? Nasibmu iki mengko piye? Loh, dadi cekak cukupe aku bakal dikeroyok karo wong-wong Mandura. Wis genah kuwi. Kowe bakal dikeroyok Kakrasana dina iki bakal dikeroyok merga dilapori karo Arya Prabu sing wis ndok ajar kuwi mau. Arya Prabu laporan karo kakange Ratu Mandura Prabu Basudewa. Kakrasana mengko kelakon dirangket tanganmu, dipapanke ana alun-alun negara Mandura. Teman kowe bakal ditibani hukum gantung. Dajal saiki pikiran. Mongko kowe rong rabi lho. Hah? Kowe rong rabi kok mati apa ora eman-eman? Dur aku kudu piye iki? Kowe saiki gelem manut aku apa ora?
Kowe saiki gelem manut aku apa ora? Ya, aku manut Bapa Sagopa. Nah, nek kowe manut aku slamet. Kowe dina iki munggah. Munggah Gunung Mburi kuwi sing jenenge Gunung Jaladara. Gunung Jaladara. Aku kon munggah ana ing Gunung Jaladara. Heeh. Gunung Jaladara lho, dudu Gunung Kemukus. Iya. Ndelika ning kono, ndelika ning kono ngiras-ngirus nindake semedi maladiening nyedhake rasa marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Ya. Nek ngono aku tak ndelik ning kono ben ora dikeroyok karo wong Mandura ya Bapak. Heeh, ndelika ning kono. Aku tak pamit Ibu Sagopi, tak munggah dina iki mapan ana ing Gunung Jaladara. Ora ketang sethithik aku tak sangu sega saka Widara Kandang kene, tak nggo sangu anggonku ndelik mapan ana ing Gunung Jaladara ya Bapak. Piye ta kowe iki? Wong ndelik kok sangu sega iki. Nek sega mbok gawa ning Gunung Jaladara, kowe engko ndelik ning kono, kowe engko mangan ning kono. Ora wurunga kowe nek mangan mesti kecap lambemu. Nek kecap lambemu konangan karo prajurit Mandura, kowe engko dicekel dirangkat tanganmu papan kene alun-alun Mandura gantung piye kowe? Ora entuk nggawa mangan, ora entuk. Nek ora entuk nggawa mangan ora ketang sak botol rong botol tak nggawa ngombe ya Bapak. Tak nggo sangu ndelik ana Gunung Jaladara. Ndelik nggawa ngombe piye? Hah? Kowe engko nek ngombemu kakean ora wurunga, kowe engko glegeken. Nek kowe engko glegeken konangan karo prajurit Mandura, cekel tanganmu, rangket sikilmu, dipapan kene alun-alun Mandura, gantung piye kowe? Mangan ra entuk. Ngombe ora entuk. Umpama aku nggawa rokok. Ndelik kok nggawa rokok. Kowe engko nek ndelik nggawa rokok kedal kedul kelukmu konangan karo prajurit Mandura dirangket tanganmu serimpung sikilmu papan karo Mandura dihukum gantung kowe engko. Apa-apa kok ora entuk. Mosok rokoke ndak entuk. Ndak entuk. Ndelik kok nggawa rokok. Karepku tak nggo mut-mutan lho Bapak. Mut-mutan raimu kuwi. Ora entuk. Ndelik ana ing Gunung Jaladara niyatana prihatin, niyatana tirakat. Ora entuk gawa mangan, ora entuk gawa ngombe, ora entuk gawa rokok. Niyatana tirakat, niyatana prihatin. Sambata karo Gusti kang murbeng dumadi. Niyatana nyiksa raga memulya jiwa. Arep ben ketrima sing dadi uripe Kakrasana, uripmu besok tansah jinangkung dening purbaning dat ingkang murengdat. Gokolo putraning sun sira gawa swanci pisah lan jenenging wang iwa gulineng harati Wah iya apa ya yen pancen kaya mangkono yen ngono aku bakal njaluk pamit Kakrasana dina iki bakal munggah ana ing Gunung Jaladara. Munggah ana ing Gunung Jaladara muga-muga saka donga lan pangestune Bapa Sagopa bisa nyembuh marang kasantosan lahir kang sarta batinku ya Bapa. Pangestuku gumraja kaya banyu sludha. Muga-muga Kakrasana Sembada ingkang jinangka Rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti lan tansah arum-arum kang dadi lakumu Kakrasana. Arum-arum
Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang Apa kowe bener sing jenenge Temang Sagopa kuwi kowe? Inggih lakar kasinggihan ngaturaken kasugengan sakrawuhipun wonten Widara Kandang. Ya, diwanohake dikenalake. Iki andan saka Kadipaten Sengkapura. Kekasate Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Jenengku Kala Praceka. jenengku Kala Pragalba. Janur Gunung Kadingaren. Kok rawuh wonten sudung kula mriki sumurupa. Aku tekan kene mung bakal goleki pawongan telu. Bocah telu ya kuwi Kakrasana, Narayana apa dene Si Bratajaya. Kakrasana lan Narayana bakal tak rangket tangane, tak srimpung sikile, tak pocok janggane. Hewa dene Si Bratajaya bakal tak boyong mapan ana ing Sengkapura. Awit bakal dirabi kelawan Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Latar. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Nyuwun pangapunten. Kula mboten mangertos papan dunungipun bocah tiga kala mau. Awit kula inggih dereng sumerap kalian bocah cacah tiga kala wau ingkang paduka sebataken. Iki Demang, kowe aja kandha sing kaya mangkono. Kabar wis sumebar, pawarta wis warata. Kalamun bocah telu kuwi mau mapane ana ing Widara Kandang kene, ya kuwi Kakrasana, Narayana lan Si Bratajaya. Janji kuwi nutup-nutupi lan ngayomi bocah telu kuwi mau. Aja takon dosa. Widara Kandang kene bakal tak bumi angus. Kula mboten ngerti. Ajar wae tiru iki. Dene iki. Ayo.
Ayo, mati aku. Ayo, Sambato. Sambato kowe sagu pundi? Kakrasana Narayana kang sarta Sibratajaya rasa kok tutup-tutupi. Kakrasana bakal tak pateni, Narayana bakal tak pateni. Bratajaya bakal tak boyong tanggo. Garwa Prameswarine ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Ayo, aja mbok tutup-tutupi. Tudono bocah cacah telu kuwi mau. Ayo mati aku. Nyi Sagopi Bratajaya gawane lunga. Weh, lah dalah, lah kae bocahe mlayu-mlayu. Adalah. Ayo mlayu Nyi, mlayu. Ayo, Bratajaya kok diajak mlayu alon-alon. Ayo lunga saka Widara Kandang. Kahanan Widara Kandang paribasane ancik-ancik pucuke ngeri. Ana sing bakal ngoyak-ngoyak karo kowe. Aku ora bakal lunga saka Widara Kandang kene batobat-obat. Kok ora gelem lunga? Kowe mengko dicekel karo prajurit saka Sengkapura. Dicekel yo ben tak adepane. Lho, kok mbok adepi piye? Aku sing bakal ngalahake prajurit-prajurit saka Sengkapura kae. Kowe apa iso gelut? Kowe apa iso Bandayuda Bratajaya? Ngalahke iki ora perlu gelut. Apa meneh ngalahke karo wong lanang ora perlu ndadak gelut. Lah piye caramu ngalahne pawongan-pawongan sing bakal nyekel karo kowe kae? Aku moh mlayu moh lunga saka Widara Kandang, buta-buta kae tak petukane. Ora sandadak nganggo tenaga, ora sandadak nganggo akal, nanging akale digunakake nganggo kleceming lati kincanging alisku. Mergo aku ngerteni sak sekti-sektine wong lanang kuwi kalahe karo wong wedok. Lho kok ngono ya? Ngaku kondang kaya ngapa to, sugiya kaya ngapa to? Nek diencepi wong wedok sing disenengi wong lanang iso goblok dadak. Tak luluhke buta-buta kae. Tobat. Bocah kok kendel ram. Ya iki bocahe. Guncang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging alis orisang maweh galandrung. Ayah. Apa bener iki sing jenenge Bratajaya? Sing pinter gawe rengu penggalihe Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Iya pancen bener. Sopo jenengmu buta cakil? Takon karo aku. Jenengku Ditya Kala Praceka. Manut kowe tak boyong mapan ana Sengkapura krana kowe bakal kagarwa dening Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Matek ajiku jaran goyang. Sun goyang ana ing tengah latar.
Cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asat. Tak sabetake jabang bayine buta cakil. Teko kedep, teko kerep, teko kedep, teko kerep welas asih awit saka keparenging pangeran. Esek cetet. Esek cetet. Buta cakil. Upama aku oleh milih timbang aku dirabi karo kongso, luwih becik kok aku luwung dirabi karo buta cakil. Masak sih? Masak? Izo. Mergo aku gemes karo kowe lambemu iso pating cringih kaya tukang slentem. Kowe gelem apa ora? Kowe gelem apa ora omah-omah karo aku? Aku gelem dadi bojomu. Ngene wis awake dhewe rabi ngut gek ditabuhi karo kodhok ngorek. Ora kita nggur kaset. Iso. Mengko yen aku karo kowe wis omah-omah, yen duwe anak lanang, anake buta cakil mau jenengno Victor. Iya aku mau manut ibune. Aku mau manut ibune. Ning kocapo yen bocah mau beling bocah nakal. Bocah bakal tak jewer kupinge. Bakal tak ajar, bakal tak cetoti. Aja! Aja! Wala Victor. Kowe aja nakal yo nang. Kowe kok dicethoti ibumu. Kowe kok dicewer karo ibumu. Wala Victor. Wah, bojleng iblis laknat padha jek-jekan ayo. Bratajaya manuta karo aku Ditya Kala Pragalba. Kowe bakal tak pondhong kinarya jatuh kramane Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Manuta. Matek ajiku jaran goyang. Sun goyang ana ing tengah latar cemetiku sada lanang. Sun sabetake gunung jugruk segara asat. Ndak sabetake jabang bayine buta gundul. Teko kedep teko kerep. Teko kedep teko kerep welas asih awit saka keparenging pangeran. Esek cetret. Esek cetret. Buta Apa? aku pomoleh milih timbang aku dirabi karo Prabu Kangsa, luwih becik kok aku luwung dirabi karo kowe. Nadyan wujudmu barongan nanging aku percaya lamun kowe duweni kasetyan kang linuwih karo wong wedok. Kowe gelem apa ora dadi bojoku? Yen gelem ya syukur, yen ora gelem ya ora apa-apa. Lagi niya ta. Apa wis blawur sing dadi mripat kok ndak gelem karo kowe. Ning welingku siji yo. Yen kowe karo aku wis urip bebrayan. Besok nek nganti duwe anak wedok jeneng Mbawuk. Yen nganti besok gede Mbawuk bocah nakal, anak kuwi mau bakal tak pecuti. Aja. Oh ala Mbawuk.
senenganmu ndadak nganggo pecut-pecutan barang. Aja nakal wae kok dipecuti mbokmu yo. Wo, Mbakmu. Ayo mlayu Bratajaya. Mampir